Mie ayam mek 5.000 lur. Ape tuku ah? Yo tuku ah. Halo guys. Mie ayam mek 5.000 ndi. Aku tuku ya yo ya. Oke yuk. Oh. Iki bengi-bengi ngasih jam piro iki yo? Jam 10, jam 11 masuk guys. Oke. Amit. Tak roh aku. Mie ayam 5.000 kayak apa sih? 2 kilo nganu kok. Syar'i kok. Ngerti syar'i? Bu Ustazah. Ustazah. Ama kok mangan, tapi aku apa jajal ngene, Em. Enek apa? Iki mie ayam. Aja enek-enek kok. Mie ayam. Nah, Ngono. Nek udan piye yo? udah ada terpal, geng. Oh gitu. Cabut mana nanti? Cabut kerja. Oh. Iki kowe jak suwi gak apa-apa. Yo aja ah, yo di luar. Kowe tak ganti. Oke. Nah, ini ada yang beli 5.000 Mas. Oke. Dari mana, Mas? Dari Semirjo. Semirjo, wih. Jos. Iki lokasi nek ngarep apa iki yo? Waterboom global ya. Global Waterboom. Buka sore. Buka jam piro? Jam 5. Jam 5 sore lor ya. Mie ayam 5.000 iki untung ta ora iki. Po kowe. Sangu. Gampang. Nah, saya mau pesan ini digekkan. Oh, itu bumbunya. Gitu ya, wis diracik di situ. Oke. Nah, minyak dicemplongkan di sini kurang lebih 2 jam. Nah, minyak kemelok. Iya. Terus wae. Iya, oke. Oh. Coy. Tinggal ngeki iki wak pitik. Oh. Cut. Weh, ayame. Ora mekakat. Nah. Kuahnya bengal du coy. Weh. Kaldunya pakai sapi. Hai. Weh, melur 5.000 rupiah. 5.000. Coba gambar dulu. Ambilkan gambar ya. Iku wis tak rekod iku. Oke. Nah, di sini apa kan? Nggih, mboten napa. Nah, Tadi matur suwun. Di 5.000. saya tak adu esek coy. Karek muangan. Tapi enek 5.000 ora ono cakare lor iki cuma karena iki sak tambahi cakar gitu ya. 5.000 ya mie sama ayam. Betul ya. Iki adu-adu ketokno Mas. Ora gomit kok. Gawa tapi ora tak masak. Weh. Bismillah. Untuk ukuran mie ayam rego 5.000 iki enak lho ya. Nah. Cekernya. Datang ya, iki ngarep Global Waterboom. Sani, ya Mas? Nggih. Sani ya, iki buka tiap hari sore ngasih bengi lah intinya ya. Nggih. Yuk,
Bye bye.